مولانا محمد عدد ما بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سلام محمد. Para jamaah yang akan dipunmuliakan Allah Subhanahu wa taala. Biang niku nek purun maca selawat. Gusti Kanjeng Nabi man shala alayya salatan wahidan sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong sing gelem maca selawat pisan monggo pangeran macakno selawat nangone wong mau ping 10. Jadi tunggu paling manggil itu sholawat. Tunggu paling manggil itu sholawat. Masih diwaca karo guyon, masih diwaca mboten katik. Napa niku ijazah saking guru. Insya Allah mabur. Qurane jelas, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para malaikat ngocono sholawat, pangeran yo ngocono sholawat. Monggo kita sebagai umatipun Nabi Muhammad sering-sering maca sholawat. Wis kula takoki, sedina suwengi kira-kira maca sholawat ping pinten? Ping 100. Alhamdulillah. Enten ping 1000. Pundi rupane? Nek sedina ping 1000 kok tak alhamdulillah nek saged ping 1000. Nek Gus Ali masyhuri nggih, Gus Ali masyhuri nek pesen gampang. Surga dikekno kanggo wong senengane maca selawat apa maneh urusan donga. Dadi mboten dalil dur-dur, surga dikekno kanggo wong senengane maca selawat apa maneh urusan donga. Surga niku ma'ainun ra'at wal udurun samat wal qatar fi kul basar. Kenikmatan yang tidak pernah dilihat oleh mata, didengar oleh telinga, terbesit dalam hati. Kenikmatan yang maha hebat dikekno kanggo wong sing senengane maca selawat. Apa maneh urusan donya fortuner. Sakumomong kita. Apa maneh alfat expander mau mana ini? Wis pokoknya ngoten nih wis motor-motor alah kecil seninya tambah kecil wala kombi rada larang nih kombi rada larang lagi iki ngelono sing sing duwe tadi kombi pororaw yang kan dipermuliakan Allah Subhanahu urusan donyo ku apa pokoknya sholawat sing akeh. Contohnya maca sholawat niku paling gampang niku sholawate malaikat Jibril. Wacanane ngeten, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad. Pokoknya setiap waktu waya nang sawah nggih maca ngoten, waya kerja tempun nggih maca ngoten. Insyaallah urip niku enak. Sholawat sing kata sampai-sampai gitu ono wong donga sapa yang donga nek gak dibarengi maca sholawat ditolak. Aman donga ngoyo nangis-nangis yo ditolak karena napa langit niki enten sap-sap ya enten sap pitu nggih sap pertama niku namipun Baitul Izzah. Langit kedua, ketiga, tiga, terakhir.